upamane juju nek wong saka tresno dhisik ya tresno ya nek wong tresno kuwi arep suwene kaya ngapa kuwi iso ora dadi jodhone nek ora dadi jodhone pedhot tak tungtung pedhot tak tungtung asuh tak tungtung apa ya kuwi tapi nek jenenge tresno arep kaya ngapa paribasane esuk sore dolan esuk sore mlebu sak mobil yen dijojone kuwi bakal kok dan asuh asolole tempat kula hormati kula tresnani sampeyan muni tresnani jari kuwi iso teles dhewe lho Mbak ya kaya grogi ngoten lho sampeyan panjenengane saya tambah yuswane kok ibarate kaya emas ni malah kaya sinangkling kaya digosok satemah mencorong mawa cahya kuntadi aku ki lho rungokno el. Iki bukesi ya sumunar mawa cahya lho ya niki. Aku ki lho ning omah dadi bojone 15 taun. Ora tau lho dilem-lem kaya awakmu el. Aduh, piye masa to Bu? Masa gak pernah dilem to Bu? Ya, malah ngelem awakmu iki lho. Jane ya bukesi. Nun sewu itu pendapat yang salah. Bukesi dalem ya tak lem ning panjenengane ora krasa. Malah nun sewu rek iki amben bar umroh to. Dadi sithik akeh ngerti basa Arab. Lah, jebul wong Arab kuwi, wong lanang ngelem karo bojone sing putih kemerah-merahan iki lintang piye? Ya Humaira. Putih kemerah-merahan iki ya Humaira. Bukesi ya tak undang ya Humaira. Ora mungkin Pahirul tak undang Hajar Aswad ora mungkin. Pripun Mbak Nisa kabare? Ceng aturaken wilujeng dalu sugeng dalu macane Yulimbo Pak Yoyo. Nggih. Kula hormati kula tresnani. Pripun? Kula hormati kula tresnani. Sampeyan muni tresnani jari kuwi iso teles dhewe lho Mbak. Teles napa, Bang? Ya kaya grogi ngoten lho sampeyan. Panjenengane saya tambah yuswane kok ibarate kaya emas ni malah kaya sinangkling kaya digosok satemah mencorong mawa cahya kuntadi. Munar ngono Mbak Lisa. Kok gitu? Oh iya. Maksudnya tresno itu kan sebagai sosok seniman yang apa dalang, sing tak pujo-pujo, tak idolakan, ora tresno sing kaya ngono gitu loh. Jadi emang mungkin sinarnya itu mergo pedot. Aku ki lho rungokno el. Iki bukesi ya sumunar mawa cahya lho ya niki. Aku ki lho ning omah dadi bojone 15 taun. Ora tau lho dilem-lem kaya awakmu el. Aduh, piye masa to Bu? Masa gak pernah dilem to Bu? Ya, malah ngelem awakmu iki lho. Jane ya bukesi. Nun sewu itu pendapat yang salah. Bukesi dalem ya tak lem ning panjenengane ora krasa. Malah nun sewu rek iki amben bar umroh to. Dadi sithik akeh ngerti basa Arab. Lah, jebul wong Arab kuwi, wong lanang ngelem karo bojone sing putih kemerah-merahan iki lintang piye? Ya Humaira.
putih kemerah-merahan kuwi ya Humaira. Bu Kesi ya tak undang ya Humaira. Ora mungkin Pahiru tak undang Hajar Aswad, ora mungkin. Ini kan berarti menunjukkan rasa tresnone. Rasa tresno kuwi mau digambarne kena sapa apa wae. Nah, selagine audio awake dhewe yen belen bengi iki lho kaya iki kepenak. nah kancane. Iki jenenge enek kanca-kanca YouTube Mas. Yen belen manggone kepenak nek kono ditata ya becik manggone. Menika sindenipun Madangkara mawi biru mawi petak tata nggih penak salah. Di sawah nggih penak. Kula Pak Cahyo Kudati yen ngendikane kalih bojo mesti kepenak supaya rumah tanggane sakinah mawaddah warahmah. Lah iki pertanyaane siji. Apa Mas? Kowe kapan? Iki lho, aja takon tak kuwi sing jenenge tresna karo jodoh kuwi kudu dibedakake. Wong nek umur sakmene nek diomongi ora payu-payu engko selak tuwek, engko selak dadi perawan tuwa. Aja iki berarti wong lagi golek jati dirine. Urung ketemu jodone, kudu dibedakake antarane jodoh karo tresna. Upamane jujur. Nek wong saka tresna dhisik ya. Tresna. Ya, nek wong tresna kuwi arep suwene kaya ngapa? Kuwi iso ora dadi jodone. Nek ora dadi jodone pedhot tak tungtung, pedhot tak tungtung asul. Tungtung apa? Kuwi tapi jenenge tresna. Arep kaya ngapa paribasane esuk sore dolan, esuk sore mlebu sak mobil, yen jojone kuwi bakal kok dan asolore tempat yo kuwi iso tresna bedane jodoh. Jodoh arep diawali mau nek ora tresna mung dijodohke karo wong tuwa utawa misale ketemu langsung srek ning ati wah kaya-kaya iki ana sinar sing bakal dadi jodohku. Lah kuwi diwiwiti saka barengan kok tuwuhe rasa tresna nek wis dadi siji. Kaya dulure dhewe sing manggon ning mriki bengi iki temu wahyu ning jodoh, wahyu ning katentrem. Nah, muga-muga jogo dadi tresna, dadi yo jodoh. Lah, Ora nggih tak tundung. Ora. Oh, kan sing mau. ora tak tundung khusus seniman. Oh, wong iki aku lek tak tundung wendeng. Mak jedor. Ning nadyan kaya ngapa Mbak Nun sewu jenengan kok ngendika apa wae kata-kata mutiara sebagus apapun ning nyatane praktekke jenengan kan nun sewu angel mendapatkan jodoh yang sesuai dengan idaman hati. Mergo napa jenengan orang ngerti makna dari mencintai atau makna dari cinta itu sendiri. Oh, tolong dijelaskan. Langsung geleng itu sambil lari ini. Coba terus kaya ngapa? Dimana ya? Piro bukan sirat kira-kira. Di rumahnya ya? Tak tuntung asolole. Wong iso Cinta, iso bunuh. Reng, Rono, cinta adalah anugerah suci dari ilahi yang mempunyai kekuatan luar biasa untuk menuju ketenangan, kenyamanan, kesenangan dan juga keselamatan dunia sampai akhir. Itulah cinta sejati. Berarti benar. Ya, iya. Orang dogo. Ora dogo. Kita iki bener tenan iki. Iya. Ya. Apa ya? Cinta. Nah, terus yang nomor 2 kuwi mau apa? Cinta terus Napa? jenengan mau tidak Mencintai loh. mencintai. Mencintai itu artinya adalah ketika kita tidak menyakiti dan siap dengan ikhlas menerima rasa sakit yang diberikan oleh orang yang kita cintai, itulah makna dari mencintai. Apa ini? Oh, aku yang duwe. Apa? Aku yang duwe jenengan mau kan jodoh karo tresna. Aku nomor 1 kuwi jenenge bojo. Oh. B O J O. B. Berangkat dari suka duka sekarang menjadi cinta yang bermesraan. O. Orang tua sudahlah merestui Kalimantan tresno, Ponorogo ya tresno. J. J.
jadilah teman hidupmu sampai akhir hayat. Sampai mati. Terakhir, oleh karena itu jalinlah rumah tangga Anda, rumah tangga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Kuwi lek bojo kuwi jenengan mesti wis apalan. Saiki tak tambahi istri. ISTRI. Mas, apa? bisa cetok pisan kurung tahu iki mergo dua apalanku. Loh, zaman saiki iki sing jenenge pelawak dituntut harus cepat cerdas berpikir, ngono kuwi. Istri. Heeh. Nuwun sewu lho dongakne lho Mas nggih. Iki padha karo tes-tesan biyen Mas dadi tentara iki apa ya iki? Ngati tenan. Lah kene dosen lho kene wong tani lho. Ora kurung bingung piye ning jas. Istri. Insya Allah beliau akan menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Iki mau sakinah ya penguat. Wis to meneng wae kadung ngedas kuwi lho. Kaya Balik langsung nganggo sakinah. ora kena sakinah. Setelah itu Anda harus selalu rukun, Anda selalu memadu kasih supaya keluarga Anda menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Nggih, dagelan telek. Muga-muga gonte ra ono. P. Tatak tutup ngantos kuku sing yuswa. Dongane kaken-kaken minen-minen andeng waringen sakinah, mawaddah, warahmah. Regu-regu paribasane mrono dijak, mulih dijak, oleh rejeki sak kepel diwenehi sak kepel, oleh rejeki sak rinjing diwenehi sak rinjing. Muga kuwi jenenge wong keluargane sakinah, mawaddah, warahmah. Terakhir I. Para penonton kula nyuwun, mangke yen pas sakinah bareng mawon ben muter ra ini. Ayo. I. Insya Allah begini iki kula pun lunas, Mas. Lah sakinah. Ora dituki mergo lek bareng-bareng kula kehilangan. Alhamdulillah barokah. Kok sik ora rampung. Wis to, Mas. Contoh ya, mesti ana sing apik, ana sing elek. Bolo tengen Pandhawa ki apik, Kurawa ki elek. Dadi contone aja bab sing apik tok, nek sing elek. Lek istri utawa bojomu lak apik. Apik. Mongko lek seneng karo wong sing kuwi dudu bojone, iki lak jenenge cara kene demenan. Demenan. Persuku demenan. Sakinah. Ayo. Demen dolan ning ora kandha bojone. Ayo persuku ae. Mendak tinggal yasinan wae kok wis do blunjuk. Lho, Terakhir. anake wis turu, ayo budal. Pengalaman kaya Sik tambane aja geleng. Lobi, Mas. Persuku selingkuh secepat. Yuk. Serba cepat dan harus dapat. Wong selingkuh itu kudu cepet lah, ora cepet ora iso. Tukang YouTube lho. Ya kan kulino iki to. Li nambangan ati tresno mergo kasembatan ndek ning koper kono. MD. Ngendikane Prawinase sing penting ora konangan, ora dosa. kowe ala. Terakhir kok. Kok ya kok. Kok lek konangan lho Mas, hati-hati. Kok konangan piye? Lah ya kok iki lho angel lho Mas kok iki. Kowe kudu iso, lek ora iso tarik kembali ayo. Kok niku tegese ora kena angkuh karo bojone. Nurika mbolo ben aja ngerti awake dhewe hubungane. Lho. Kulino lae asli. Ya aku ora kulino piye. Wong ngene hobi. Hobi padate. Oh, biyen jogate sik buka sapa sing nyang pisanan. Kowe, Wah, jenengan. dapurmu sing kowe sing mbajari aku ngono lho. Alah kula piye jalan dilentok. Aku ten
Mas Cahyo nggih. Mboten napa-napa. Gudangi ilmu, gudangi budaya nggih Mbak Elisa. Ugi gudangi agama. Nggih. Sing teng mriki menika pondok pesantren pun kondang. Darul Fikri. Leres pondok Gontong. Nah. Wonten mriko Arisala, Wali Songo. Maya, wonten Almawadah. Nuwun sewu jenengan nggih lulusan pondok, Mbak. Aku resen. Wah langsung ngobong wis. Mbok lulu nggih ngono apa piye malah ngobong. Mesake lek setelan lho. Aku kene golek sepelan iku nggih ae kadhe kintane karo Mas Yoyo. Kuwi banyolane entek-entekane pondok bersalin kae lho. Malah muni aku Kristen. Wah, pondok bersalin ndak aku kok omong nang pondok kuwi ra ngaji iki bakul cilok kae lho. Ngono lho ya. Lah iya ora bejak anu kok dan sepel-sepelan kok. Nggih. Saya Mbak Lisa, nun sewu jenengan kan sudah milih-milih lelaki balik kuwi mau. Monggo yo sing nate gandeng karo sampean. Piye carane ben gak ngomong ini malah aku ben perhatian karo sampean ben ketok. ini Bu Kesi lo gak tahu malah Pak Yoyo tuh tahu duluan loh kalau aku pedot. Hah? 10 tahun. Lah sampean yo ngomong karo aku terus ngomongi mari kaget. Lah nek iki jenengan kok lewek karo aku Mbak. Oh, langsung tiba-tiba ngerti perasaan. Lah aku kan guru muni ngene, minal aidin Bapak izin mohon maaf lahir dan batin. Awan ngono, nyapa lek nyauri sampean kok alhamdulillah aku wis pedot Pak. Nyapa. Loh, ngono tenan wae muni koyo. Mas Apa? Lanjutkan. Kuwi jabatanmu apa lanjutkan lho? Lho, Pak niku nggih wonten nek ketoke seneng greget saute kepenak lho. Lho. Iki jenenge chemistry ya. Lah iya. Lah ngono kan istri. Lah iki kan chemistry. Aja wedi karo Bu Kesi Mbak Lisa pancen diakoni ora apa-apa ngono Gak kuwi. tadi Bu Kesi lo udah WA sama aku. Apa? Saya semangat ya El. Yang penting tuh berkarir dulu aja gak apa-apa. Tapi golek aku muga-muga untuk jodohmu ning aja Pak Yoyo. Aku tadi wanti-wanti. Iya bener Bu Kesi. Lan kuwi dawuh Bu Kesi kudu kok estoke. Harus kamu laksanakan. Dawuh lah aja karo Pak Yoyo ngono to. Ning mriyo kicah yo kuntadi. Allahumma Oh ya melu doa aku kan. lah upamane yo aku kan yo melu seneng kok. Oh biasane tanggapane Ponorogo yo pisan iki ora karo awakmu kan yo melok. Lho Pak Gareng pripun niku boten preso pripun ati kula. Kula niku ibarate wayang ngoten Dewi Wara Sembadra sing digarwa karo Raden Janaka. Panjenengan preso to? Raden Janaka menika lelanang jagat sing garwane ora mung trima siji, nek sak keti Widodari. Nah, nek iki ibarate Sembadra, aku iki wis jembar. Aku malah seneng mergo apa? Bojo kuwi berarti lanang jagat dadi idolane wong wedok sak donya mergo apa? Bojoku pinter melindungi wong wedok sing ayu-ayu tur atine apik. Aku madu-madu karo Lisa ya ora apa-apa. Mas Yoyo Malah penak. Nuwun sewu Mbak Elisa nggih, nuwun sewu Mas Yoyo. Kula pun gadah langganan jamu teng Ponorogo. Lambemu aku sing enom ora perlu ngono kuwi. Lah terus ngangge apa? Ora nggih apa-apa ngene sing bakok padane awakmu ora. Anu. Isi rosa. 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 Lupa aku solo ora sing penting kita wis beda keyakinan. Jadi Beda keyakinan. Lah Mergo aku Islam sampean Kristen ngono to. enggak. Lah keyakinan. Keyakinan piye? Kamu yakin sama aku? Terus kono Aku rodok yakin. Saya muni gak yakin rawani. ora wani. Wah bila tak santet kok badul. Kok padane Lembang Pak Lisa lembang. Ada surat-surat juga, ada salam-salam juga. Wah, niki tulisannya apa Mas Gareng? Nek iso aku yo ora iso. Aku dengar. Ya Allah. Iki wis BL Wisa. Wah, pun boten iso Mas. Aku yo mumet kok. Mumet niki kula. Dan mumet. Lu dibuka sih lho Mas. Lha kok iso dibuka sik? Niku teng mriku enten seratane lho Mas. Napa? Lah niku gue lebih. Ya kok kan jero ya mesti enek to ngerti ya. Oh lah ya, lempitan iki. Nggih. Wah, tulisannya kayak dokter ini. Salam taklim saking keluarga. Napa niki? Kok jauh banget bacanya Pak? Apa?
Jauh banget kok ini. Lah wis tuwa pancen nek maca yado. Oh, lagi rong menit wis kleru. Jare kuat sik omong wis tuwa. Saking napa niki Pak tatung Mbah Disan nggih. Nggih. Ya Mbah Disan nyuwun gending utawi lagu kinanti sandung terima kasih. Disange sandung. Niki wonten saking balong Pak Samiki menika nyuwun kembang kangen. Nggih lajeng wonten Wonogiri Pak Prastoto ini dari Caksi Lover dan XC memantau senggol dong. Minta podang kuning. Nggih dipun aturaken sedaya setunggal. Monggo. Anu Mbak Lisa nyuwun kadung tresno dhisik diaturake marang mempelai berdua. Nek nangis aku piye? Yo ora. Ngopo kadung tresno kok nangis?